ingkang bene kelanatat ingkang sampun paman ploso jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula anak Prabu Ngastina. Nuwun sewu. Ngemuti bilih ingkang paman menika gesang iyup sandhap padha paduka anak Prabu. Mila sampun ngantos sak mangke wonten raos sangga runggi saklebeting penggalih. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang ngabdi kepatihan kejawi amung nyadong timbalan paduka anak Prabu Ngastina. Babakan perkawis anggen paduka nglempakaken para sepuh nuwun sewu nggih. Sampun ngantos ing wanci rina nadyaning wanci ratri kula kakersakaken sowan ing bapa mboten badhe suwala tartemtu medya mastuti dawuh pangandika paduka anak Prabu Ngastina. Malah sak mangke kepareng mbabarana ingkang sejati menawa ingkang dados pirembagan madyaning pasewakan ingkang bapa ing kepatihan nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih ing mangajab kados kula jangkah-jangkao enggal prapteng ingkang kajangka inggih menika Datulya Negari Ngastina. Samangke gadhah ingkang bapa sampun keparang sowan wonten ing Datulya Praja Ngastina. Mboten wonten ingkang kula antu-antu kejawi namung sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina. Monggo ratri mbabaraken ingkang bapa ing kepatihan utawi bapa ing Sukalima. Samangke kula dya ngangunaken jangga nilingaken karna midhangetaken sabda tama paduka anak Prabu Ngastina. Menapa ta darunanipun dene paduka ngawontenaken masewakan ingkang bene kelanadat ingkang sampun nggih. Ingkang bapa cemadhong dawuh. Yai, semanten ugi ingkang Araka ing Awangga. Kula ugi cemadhong dawuh sabda pangandika paduka Yai Prabu. Kepareng babarana ingkang sejati kula nedya nelingaken karna mastuti sabda tama paduka Yai Prabu Ngastina. Yai Prabu Duryudana. Long-long rambyang lenggang driya Lurwang Candra katawangan sumo ing tias katuritan limut kabyataning ujit ram remendri Yama nawung kekuwenging wang wisesa Bawadana wonten timbalan ing Adawuh nggih Paman Harya Sengguni wonten timbalan anak Prabu wale-wale menapa madyaning Datulya Negari Ngastina dinten samangke kula mboten badhe ngrembak babagan Negari Ngastina miwah kanalindranipun Duryudana nadyan sampun sagedipun penggalih dening para sepuh pendak-pendak Duryudana ngawontenaken pasewakan pendak-pendak Duryudana ngawontenaken pepanggihan madyaning Datulya Negari Ngastina mboten wonten sanes ingkang karembak samangke inggih budidaya pejahipun para Pandhawa mboten benten kaliyan lelampan ingkang kelampah dinten menika kula nglempahaken para sepuh Bapa Durna Paman Harya Sengguni Kakang Prabu Karna ing Awangga wigatosipun mboten sanes kejawi
Hambudidaya, Hambudi Sarana kados pundi caranipun Pandhawa sageta sirna saking lumahing bumi kreping langit. Menika ingkang kula jangkah. Nadyan sami mestani Pandhawa menika tasih kulit daging adaging kaliyan pun Duryudana. Menika tasih sederek kula piyambak. Nanging pangraos kula anggen kula dados nalindra wonten negaring Ngastina menika mboten badhe ayem, kula mboten badhe tentrem. Miwah kula mboten badhe jenak tuwin ngraosaken kepenak menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun Pandhawa tasih saged nyawang dhateng gelaring jagat miwahe seming rembulan ingkang kula dama-dama ingkang tansah gumana musik rinten panteraning dalu boten sanes kejawi namung benjang menapa kula nyumurupi Pandhawa menika sirna saking lumahing bumi kreping langit. Lelampan mekaten menika sampun boten badhe kula tutupi malih. Sedaya sampun sami mangertosi para nayaka Punggawa mandhapipun para kawula. Bilih Duryudana menika nggadahi raos gething keburu sengit dhateng para Pandhawa. Menika boten badhe kula selaki. Jernyatanipun kados mekaten. Krana menapa menawi Pandhawa menika tasih gesang, kula boten badhe jenak anggenipun lenggah dampar ke Prabu ing Ngastina. Mila dinten samangke kula ngrawuhaken para sepuh, ngrawuhaken para ing sami lenggah madaning datri negari Ngastina. Namung badhe kula suwuni priksa benjang menapa lan kula suwuni priksa kados pundi srana nadyan ginakaken srana ingkang licik, nadyan ginakaken srana ingkang singlar saking rasa kasatriyan tuwin jiwaning satriya. Menika boten dados sabab menawi kedah ginakaken srana nyuduk saka mburi menika ugi kula mathuk tuwin gathuk waton setunggal kemawon ingkang tansah kula ajab boten sanes kejawi namung Pandhawa enggal ngatang-atang dados bathang boten sesuk boten somben nek iso dina niki Pandhawa tekaning pati. Sigra-sigra yen permana kanca Sigra rakinawang sesangka Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurda kura reka giri-giri Ronanggono magawiya gelar Nunamit pasang Kalimantabik tinebena ing Lodoni dumawaing tawang tuwang Yayi paripaksa kula ingkang munjuk atung rasa paduka Yayi Prabu Ngastina. Bangga Prabu Karna majeng anggenipun lenggah abenajeng kalian ingkang rayi Ngastina menapa panjenengan sampun pikantuk srana kados pundi cerananipun Pandhawa saged sirna margalayu mangrumiyin. Mboten babakan perkawis anggen kula nedya mejahi para Pandhawa kula kunjukaken rasa paduka Yayi Prabu menika mboten. Tuwin kula mboten manggihaken satunggiling srana anggenipun kula ngaturaken srana menapa supados Pandhawa menika saged pejah menika ugi mboten. Namung anggen kula majeng rasa paduka Yayi Prabu menika estunipun badhe ngaturaken gela raosing manah kula. Gela kados pundi? Yayi. Kula menika deku-deku wonten negaring Ngastina, pendak-pendak katimbalan sowan kula menika nampi dhateng darmanipun anggen kula menika ngeyop dhateng paduka Yayi Prabu Ngastina. Tuwin kula menika ngrumaosi bilih kula menika pinaringan pangkat senopati wonten negaring Ngastina. Nggih. Ngantos kawiyos ucapipun Karna ingkang awis piyambak bilih pejagesangipun Narpati Basukarna menika badhe kula udhokaken kinarya cagak tuwakipun paduka Yayi Prabu anggenipun dados nalindra wonten negaring Ngastina. Menika kula sampun mangertos emanipun dinten sakmangke kula menika gelo. Liripun paduka Kakang Prabu Karna gelo sababipun menapa? Yayi, kula nuwun pamunten. Kula nyuwun mriksa perdebatanipun senopati menika menapa?
pedamelanipun Senopati menika menapa? Nggih, panjenengan minangka dados bebentengipun Duryudana. Menawi wonten tetiyang, menawi wonten Alindra ingkang sakmangke badhe angucik dhateng Prabunipun Duryudana, panjenengan ingkang kedah ngrampungi karya. Mongko nyatanipun ingkang panjenengan galih saben dinten menika mboten sami kejawi namung para Pandhawa. Ingkang panjenengan galih menika mboten sami kejawi namung para Pandhawa, namung nuwun sewu lho. Panjenengan iki dereng nuwun sewu, dereng lamur. Tuwin panjenengan menika tasih cetha anggenipun ningali sinten kemawon ingkang lenggah madaning pasewaken. Cetha wonten ing mriki menika lenggah Narpati Basukarna anggenipun sowan wit kala wau enjing. Kula menika namung angrantu benjang menapa kula menika pikantuk dawuh saking Paduka Yayi Prabu supados kula menika mejahi para Pandhawa. Ning jebulipun muwal saka gembolan mrucut saka kudangan. Pendak-pendak ngrembak mejahi para Pandhawa, namung kidemur rembak kados pundi caranipun Pandhawa menika pejah, nanging Paduka boten purun makarya kanthi jiwa kasatriyan. Menawi Paduka Yayi Prabu menika jiring getih wedi mati, monggo ta kula aturi dawuh dhateng Raka ing Ngawangga. Kula aturi dawuh dhateng Raka ing Ngawangga, kula sagah nyangking mestakanipun para Pandhawa nadyan pinaringan wekdal setunggal dinten. Menawi karna menika mboten saged magas janganipun Pandhawa gangsal cacahipun. Aluwung kula mboten madheg Senopati tuwin aluwung kula menika dipun copot kelenggahan kula menika dados Senopati Negaring Astina. Namung emanipun. Nggih. Panjenengan menika Nalindra kalukeng rajagan ngantos keberbeken dhateng kumandhangipun Prabu Duryudana. Nalindra sugih bondo, sugih bandu, sugih bondo tegese sugih brana picis. Sugih bandu panjenengan menika Nalindra ingkang Ababala Raja. Kathah para Narpati, Senopati Nalindra ingkang sedaya sumuya dhateng pangripun Yayi Prabu Duryudana ewadene. Jebul pinanggipun Maduka menika satunggiling Nalindra ingkang miris satemah maras sabab bakal nyumurupi muntrating marus. Kula lingsem. Jebul pinanggipun slaminipun menika karna menika sowan utawi karna menika ngeyub dhateng setunggiling Nalindra ingkang jiring getih wedi mati. Menawi panjenengan menika nyatanipun boten tentrem, boten ayem, boten jenak, tuwin boten kepenak, menawi Pandhawa menika tasih gesang wonten ing alam padhang. Menawi panjenengan menika ajiwa satriya. Temtunipun boten sisah nglempakaken para sepuh dipun jangkah piyambak para Pandhawa. Sepira ta boboting para Pandhawa? Menawi panjenengan menika jireh, menawi panjenengan boten wantun kan para Pandhawa. Kula aturi dawuh dhateng Raka Ngawangga supados kula magas janganipun para Pandhawa menika kula sagah ning aja nggunakake cara sing licik. Panjenengan menika piyai kakung lho Yayi. Panjenengan menika piyai kakung. Lah kok kaya wong wadon pepinjungan menika dos pundi? Sedaya atur sampeyan wis kula tampa. Napa sing mangkandhake niku mung waton ngucap ning tanpa nganggo pitung. Liripun kados pundi Pandhawa menika digdaya. Kula akoni nadyan Kurawa menika 100 gedhabyah ning yen ditanding karo Pandhawa 5 cacahe ora ana sing mangga mulia. Kula niku isih genep nalar kula menika iso genep panca indriya kula. Kula iso metung, kula iso gelar, kula iso gulung. Yen kula dhewe sing jangkah para Pandhawa tanwurunga Duryudana bali teng negara Astina dadi bathang. Jebul pinanggipun sampeyan ling ngendika kaya ngono niku janjane kula ngerti lereke. Sapa ta Narpati Basukarna? Menika tunggal wadah kalian para Pandhawa. Sampeyan kula wis iso gagapi supaya Duryudana ndang mutar. Nek Duryudana mutar sampeyan syukuran sak negara Ngawangga. Nggih napa mboten?
montok mlegudu suaru gembol sumarante kula nuwun sewu nggih kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran sampun ngantos panjenengan ajeng gugu dhateng pengendhanipun anak Prabu Karna ing Awangga ngantos panjenengan supe Purwodasina bilih panjenengan minggu nedhengipun siniwaka dhateng sanggaring para kawula para nayaka sak negaring Astina kula aturi sabar nggih sabar Nalendra lenggah siniwaka menika kedah kebak ing kesabaran kedah kathah pangapuranipun dhateng sinten kemawon nggih nyuwun pangapunten Bawaduna mboten dados menapa sengkel ati kula iso ngucap ning ora iso nglakoni nek pancen Kakang Prabu Karna menika rumangsa dadi senopati negara Ngastina ora sah tak kongkon jumangkah ndang nigas jangkaning Pandhawa 5 cacahe diaturke teng ngarep kula niku tegese wong sing tetep karo kewajibane ning nyatane wing nyerweteh guneme kaya beten sewu nebo pategalan ndrewili ucape kaya grojogan anggepe kaya bener-bener dhewe leres nggih leres nuwun sewu nuwun panjenengan kedah tanggap kalian pewatekanipun anak Prabu Karna ing Awangga jer nyatanipun piyambakipun menika gampil mesgul penggalihipun nggih Bawaduna samangke sareng kula pitang-pitang jebul namung wonten piyantun kalih ingkang sanyatanipun lahir batin kalian pun Duryudana setunggal paman Harya Sengkuni angka kalih Bapa Durna mila bincang malih menawi kula badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa kula mboten badhe ngaturi Kakang Prabu Karna ing Awangga menika langkung prayogi cekap ing abdipun Begawan Durna kalian pun Adipati Harya Sengkuni menika sampun merantasi karya mangsuli rembag ing ajeng perkara sing wis bali ning negarane ya wis ben ora sah digagas saniki kula ajeng rembug napa sing pun aturaken leres pengendika Paduka anak Prabu kula suwun Paman Harya Sengkuni lan Bapa Durna saged ngaturaken pripun caranipun supados kula enggal nyumurupi Pandhawa menika ngatang-atang dadi bathang Pandhawa sirna margalayu nyawa-nyawa jimat kula nggih menawi Paduka dangu babakan perkawis menika kula nuwun sewu kula nggadahi atur perkawis leres lan boten kula sumanggaken dhateng anak Prabu ing Astina Paman darbi atur menapa Pandhawa menika kekiyatanipun namung wonten satriya kalih inggih menika pun Werkudara kalian Janaka menawi anak Prabu Puntadewa kalian pun Nekula Sedewa menika gampil nanging tumrap kula saka gurunipun Pandhawa menika namung piyantun kalih inggih menika pun Werkudara kalian Janaka menawi Paduka anak Prabu saged damel srana pejahipun Werkudara lan Janaka menika gampil mejahi para Pandhawa bebasanipun angel mijet wa ing ranti suwe banyu sinaring ngoten Paman inggih terus carane pripun lah menika ingkang dereng saged kula aturaken menawi perkawis pejahipun para Pandhawa menika kula dereng saged matur nanging kula nggadahi go pertikel Werkudara menika dipun pejahi Janaka menika dipun pejahi kantun 3 anak Prabu Puntadewa kaliyan Nekula Sedewa menika gampil anggenipun mejahi nggih pun wisa kula tampa leres kula niki nyuwun priksa menapa carane mateni piye niku sing dereng ketemu lajeng Dik Patih dolope pirang-pirang lho Dik Patih mbuh wong endi kuwi ora rombongan barang dolopi lajeng caranipun Paman kados pundi nuwun sewu ingkang ngertos dhateng pengapesanipun para Pandhawa menika inggih menika pun Kakang Durna lho nuwun sewu Dik Patih kok mang lemparke teng kula panjenengan prisa piyambak to panjenengan menika gurunipun Pandhawa kula kinten lan kula percaya nek sampeyan isa gawe srana patining Werkudara lan Janaka monggo kula aturi ingkang nimbali ingkang kawogan kemawon nggih anak Prabu Bawaduna wonten dawuh nggih kados pundi srararipun supados Werkudara kaliyan Janaka samangke saged pejah caranipun kados pundi menawi babakan menika kok mboten wau-wau panjenengan dangu kaliyan ingkang Bapa ing Saka Lima menawi kala sonten wau panjenengan sampun paring dawuh piye carane matine Werkudara kaliyan Janaka kula kinten pasewakan menika mboten dangunipun kados ngaten menika nggih matur sembah nuwun sami-sami caranipun kados pundi
Menawi caranipun mejahi Werkudara kaliyan Janaka menika nuwun sewu, kula uthate kok dereng kepanggih nggih, Nggih. Sampeyan ki piye to? Ki mok ngarep mau ki kaya iso ana pengarep-arep kok bareng tundhone kok ora ketemu. Dik Pate, pripun Kakang Durna? Nuwun sewu lho Dik Pate. Nadan panjenengan iso ngandhakake nek to kringkianing para Pandhawa ki eneng Werkudara karo Janaka. Ning nuwun sewu, nggih wonten mriku niku lek digoleki angele mateni Werkudara karo Janaka. Janyatane satriya loro niku pancen Debyasura Sekti kalintang jayaning perang, bebasan tinatah mendhat jenara menter, tinumbak bengkong sinuduk putung. Werkudara niku sapa sing iso ngasurake karo saning Werkudara? Mboten wonten. Nggih. Najan Kurawa 100 cacahe, bebasanipun ngepong wakal binaya mangap. Werkudara mboten ajeng iso dikalahke. Kurawa 100 kon maju bareng. Kula iso ngarani nek Kurawa mesti bakal tumpes kelor tanpa sisa. Merga kekuwataning Pandhawa. Aja kok Werkudara, Janaka sing klemak-klemek midak telek ora penting. Nek basa Jawane niku midak kapuk ora penting. Padha-padha empuke. Oh nggih. Ming sing siji ora mampu, sing siji mampu. Nggih. Midak telek ora penting. Ning nuwun sewu, Janaka niku ya digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ngaten? Kurawa 100 kok ngrebut Janaka. Janaka mentang jemparing siji, mumbul ana ing antariksa, wekasan jemparing dadi akeh banget kaya udan jemparing. Sampeyan ajeng delik teng pundi? Mati kabeh para sata Kurawa. Niku lho sing kudu digoleki srana-sranane supaya Werkudara lan Janaka niku iso mati, ngoten. Niku carane pripun? Arepa digdaya kaya ngapa sing jeneng satriya niku nggadahi keringkian, nggadahi pengapesan. Manggoleki pengapesanipun Werkudara kalih Janaka. Oh, nek wong loro niku ketoke mboten wonten pengapesane Dik Pate. Merga lahir batin limpat teng kawruh. Lahire ya limpat, batine ya limpat. Paningaling Janaka lan Werkudara menika mboten kok nganggo peningal lahir tok, ning nganggo peningal batin. Piyambakipun niku iso ngerti. Sing teka ki sapa? Sing jak jagongan ki sapa? Lahir batine kepiye karo Werkudara karo Janaka? Werkudara Janaka menika wis ngerti. Dadi upama sing dijak jagongan kuwi ora lahir batin karo Janaka. Napa sing diduweni Janaka ya ora bakal diblakke karo wong sing dijagongke karo Janaka niku wau. Nggih. Selagine kula gurune Janaka wae, kula meniku nganti bingung golek pengapesaning si Janaka. Dijak perang cara napa kemawon saged perang Candrasisa, perang Madrasisa. Janaka niku limpat. Dijak perang Jemparing, sapa sing iso ngungkuli Jemparinging Begawan Durna tuk nalika kula isih enom. Jeneng kula Kumbayana. Nggih, nggih. Mang catet. Nggih, nggih. Dek kula nom mbiyen jenenge Bambang Kumbayana. Ampun diteran Bambang Gentolek. Nggih. Bambang Kumbayana. Nggih, nggih. Niku sapa sing iso ngalahke Begawan Durna nggone manah? Ya ming Janaka. Sampeyan kelingan to? Zaman pendadaran siswa Sukalima. Janaka kula ken manah, manuk mongko manuke manuk cilik. Enten pucuking wit cemara sing dhuwure ora karo-karuan. Janaka yen bisa panan mripate manuk kuwi. Janaka manah, manuk niku mripate cepling, mongko manuke ora obah. Apa ora glelek? Niku Janaka, selagine kula gurune mawon kena ndase manuk nganti kiwir-kiwir. Nggih. Nggih, nggih. Niku Janaka. Sapa sing iso ngguli olah Jemparing Janaka? Mboten wonten, mboten wonten. Kula ngeculke Jemparing, Janaka ngeculke Jemparing. Kenging pas tengahing Jemparing, Jemparing kula sigar dadi loro. Niku nek mboten Janaka mboten iso. Werkudara niku olah gada. Wah, najan gadane Werkudara niku gedene ora jamak. Inggih menika gada Lukitasari, gada Landita Muka. Nek wis dicekel Werkudara arepa gedhe, wah. Kurawa 100 maju glundungi gada Landita Muka Lukitasari mesti bakal sirna margalayu. Nuwun sewu, niku rak bab sing lahir. Nggih, nek sing batin mesti kemawon sampeyan iso ngerteni. Dik Pate, pripun? Sampeyan lali to? Lali napa? Werkudara niku entuk sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendra pangruwating diyu. Ya tirta pawitra mahning suci ngelmu kasampurnan, ngelmu sangkan paraning dumadi. Jagat menika sapa sing duweni? Siji tok. Ming si Werkudara tok. Werkudara niku tau ketemu karo dewane, tau ketemu karo Gustine. Nggih menika Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci sing citrane padha karo si Werkudara. Mula sinebut jagat gedhe lan jagat cilik menika mboten wonten bentenipun. Teng mriku mboten wonten satriya ingkang saged ngungkuli dhateng pun Werkudara. Sastra cetha paripurning wangsit niku gawate keliwat-liwat.
Sastra Jendra Pangruwating Diyu niku gawate keliwat-liwat. Kacarios duk nalika semanten wonten satunggiling brahmana ingkang namipun Begawan Wisrawa mejangaken ngelmu Sastra Jendra Hayuningrat dhateng pun Dewi Sukesi. Nggih. Nalika semanten wonten satriya ingkang namung midhangetaken mongko ora entuk lilahe Begawan Wisrawa. Satriya wau dadi buta raine. Niku merga walate Sastra Jendra Hayuningrat Pangruwating Diyu. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Mula Werkudara niku batine ya sentosa. Janaka batine ya luwih ampuh. Janaka tau tate dadi Begawan Ciptaning, ya cipta wening ing Guwa Witaraga, peparab Begawan Mintaraga. Lho niki ampun kleru. Nggih. Guwa Witaraga, peparab Begawan Mintaraga, ya Begawan Ciptaning. Kayangan geger merga Janaka tapa nduk nalika semanten. Nganti Bathara Indra ingkang nalika semanten sesinglan Resi Upadya bebeda Janaka. Janaka niku kringkane ana wong wedok. Ning Janaka nalika tapa niku jan luar biasa Pak. Nggih. Digodha widodari 7. Monggo widodari panjenengan ngerti dhewe to, widodari niku kaya ngapa? Ayune ngungkuli satuse ayune wong alam donya. Widodari 7 mudhun ning ngareping Begawan Ciptaning. Ana sing gletak ning pangkone. Ana sing ngrangkul saka mburi. Ana sing disesek-seseke ngono. Pokoke supaya Janaka niku jugar nggone tapa. Ana sing ngarasi karo pipine Janaka lan sak pitulute. Ning Janaka tugur nggone tapa. Ora kenggo, ora kegodha dening widodari 7 niku wau. Malah widodari 7 mau doke danan karo Janaka. Mula do patutan kabeh. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Nek dipikir sakniki wong loro niku dibandingke kalih Kurawa mawon. Sinten Kurawa sing tau tate dadi pendhita kula tak takon. Anten apa? Dursasana tau tapa napa? Dereng tau. Kartomarma tau tapa? Nggoreke kayangan dereng tau. Doko nadus neng kali 7 dina 7 bengi wek. Nggawa banyu anget. Ayo. Nyiduk dikeke ember. Ha iso wae. Kaya ngono kok kon nglakoni. Dokon poso ora mangan 7 dina 7 bengi wek. Nang omah do poso. Dodolan do mampir angkringan. Niku Kurawa, napa kelakon kaya ngene niku duwe kasekten sing luwih kula tak takon. Sampeyan kok ngerti. Napa guru niku ora entuk niti priksa mobah musik ing para siswa? Kula titi priksa. Ketoke kaya do iye sendika niki to. Kurawa iki tak wenehi Aji Jaya Kawijayan. Iki tinata mendat dina menter. Seranane kowe kudu nglakoni poso 40 dina 40 bengi. Ora mangan, ora ngombe, ora turu. Ana ing jroning sentong kasatriyanmu dhewe-dhewe. Oh, sing kuat ming Durmagati tok. Durmagati kuat ning gawa bojone ning jero sentong. 40 dina 40 bengi. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih mula nuwun sewu nggih menawi dipun jangka, menawi dipun jangka pejahipun Werkudara kaliyan pun Janaka menika mboten badhe saged kelampahan. Namung nuwun sewu leres ngendikipun Adipati Haryasengkuni menawi dipun taliti kanthi ingkang permati, dipun titip priksa ingkang kanthi perkasa. Keringkian menika sedaya wonten. Inggih. Keringkian menika sedaya wonten. Aja dong guyu to ndak ketara. Keringkian menika sedaya wonten. Inggih. Dipun titili. Napa kae? Dipun titili kekuwataning pendha menika sekedhik-sekedhik. Srananipun digawe grantes pikire. Digawe grantes pikire. Nggih, wong niku nek grantes pikire arep wong sentosa kaya ngapa? Keringkiane mesti bakal ketok. Oh, ngoten. Nggih, keringkiane mesti bakal ketok. Mula Werkudara Janaka menika arep digdaya kliwat ukur tanpa ana duwe keringkian ning nek digawe atine kuwi grantes, keringkiane mesti bakal ketok. Terus carane gawe grantes Werkudara kali Janaka pripun Kakang? Dicolong katresnane. Katresnane Janaka kali Werkudara niku napa kudu dipejahi sik bojone? Mboten, mboten. Mboten. Janaka niku mboten patiya tresna karo Sembadra. Oh. Karo Istri Kandi nggih mboten tresna. Ketarane Janaka niku temudi-mudi mesti rabi. Oh. Dadi mboten bage Janaka niku tresna kalih para Sembadra kalih para Istri Kandi. Napa Werkudara ya kudu dipateni garwane Werkudara telu cacahe. Inggih menika Nagagini,
Arimbi urang ayu. Ampun, ampun. Menika Werkudara ya ora pake tresna karo bojo-bojone nyatane ra tau diparani. Nggih. Ngoten nggih. Nggih. Lah terus katresnane Pandhawa niku kali sinten? Katresnane Pandhawa niku mung kali karo Kakari kok. Alon-alon. Ajeng watuk Dik Pati. Nggih. Nggih watuk sik. Nggih. Katresnane Pandhawa niku kali sinten? Katresnane Pandhawa niku kali Panakawan. Oh, Panakawan. Panakawan inggih menika Semar, Gareng, Petruk lan Semar. Bagong. Nggih. Nek ngonten kedadipun singkirke Panakawan. Nek Janaka kolangan Panakawan menika piyambakipun mesti grantes. Panjenengan tau tate kemutan. Duk jaman lakon Semar Lara. Nggih. Wonten ing crita Wahyu Kamulyan. Nggih. Semar nalika semanten nandhang lara, Janaka le nangisi 7 dina 7 bengi, ora gelem bali teng Madukara. Ngrungkepi kaliyan Semar Badranaya, merga Semar nalika semanten lara. Ateges katresnane Janaka niku mung karo Semar Badranaya. Oh, ngoten. Ning mateni Semar ya angel. Angel meneh. Nggih. Jan rumangsa kula kok mboten ketemu to Pati. Ning ngaten mawon. Semar angel dipanteni kudu dititili. Wela. Dititili melih. Titili ping 7. Nggih. Carane Semar ya digawe grantes pikire. Semar digawe grantes carane sing dipateni aja Semar. Ning anak-anake Semar. Gareng, Petruk, Bagong pateni. Nek Gareng, Petruk, Bagong pateni, Semar ora duwe kanca teng jagat. Grantes pikire. Semar grantes, Semar lara. Semar lara, Janaka grantes. Semar mati, Janaka lara. Nggih. Janaka lara Werkudara grantes. Janaka mati Werkudara lara. Lho, ra urut ta Dik Pati? Oh, nggih. Iso cek nganten nggih. Niku srana sing kudu dilakoni, ngoten. Mengko nek Werkudara wis kelakon lara Puntadewa grantes, Werkudara mati Puntadewa lara. Puntadewa lara, Nekulasedewa grantes. Nekulasedewa lara. Terus Nekulasedewa mati, sing grantes pun mboten wonten. Pun entek 5 niku. Ning rak wis kelakon mateni para Pandhawa. Lho, nek tumrap kula ngaten menika, Ger. Setuju menapa boten, Ger? Panjenengan midhaket atripun Begawan Dara menika mathok gathok menapa mboten? Menawi mathok, mangke kula badhe pados srana nggih. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kompang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Susah angin ngendi nggone. Oh, pangraos kula kados mathuk tuwin gathuk. Ah, syukur nek ngaten. Tegesipun menika sampun dipun bundeli kemawon rembak menika. Kedah mejahi Panakawan langkung rumiyin menangke menawi Panakawan pejah tetiganipun menapa salah setunggal. Tartemtu Semar mangke lajeng grantes pikiripun menawi Semar grantes tumuli Semar menika pecah. Menawi Semar pecah, Janaka badhe grantes. Menawi Janaka mangke grantes tartemtu badhe nandhang gerah. Menawi sampun nandhang gerah tartemtu badhe pecah. Janaka pecah, Werkudara pecah. Puntadewa kaliyan Nekulasedewa kantun angel mijet wae ngranti. Iki Babatuna. Pandhawa pecah, Panakawan pecah, panjenengan dados Nalendra, Hanjayang Bawana mboten wonten ing badhe anggucik keprabon Paduka Anak Prabu Ngastina. Srananipun kados pundi supados sak mangke suwek saged mejahi para Panakawan. Ngaten nggih, ngibaratipun nabok nyilih tangan utawi kecekel iwake ning aja nganti budhek banyune. Ora piye? Nggih. Srananipun kados pundi? Nabok nyilih tangan menika damel sakit piyai sanes ning nganggo srana wong liya. Mangkiriyen terus sarananipun kula nyuwun wekdal sekedhap badhe nindakaken menapa? Kula badhe matek aji pameling. Weh ladalah. Ya, wis coba aku tak weruh nggonmu matek aji pameling kaya ngapa. Kula semanggaken Babatuna anggenipun badhe matek aji pameling ngrawuhaken dhateng sinten? Kula badhe ndhawuhi utawa badhe nimbali sawanipun murid kula ingkang kula tresnani nggih pun Werkudara. Menawi Werkudara sampun sowan. Menawi Werkudara sampun sowan mangke badhe kula padosaken srana supados piyambakipun menika mangke mentala mejahi Panakawan. Ngaten, Ger. Jagat Dewa Bathara. Inggih, pancen Jagat Dewa Bathara.
Lah ngaten titis ngendikanipun Bapak Durna. Oh inggih, kula semanggaken pun gek ngatek aji pameling. Kula nyuwun wekdal sedang Gusti Pati. Nggih, kula semanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa saiki arep cecel apa senah. Kucap kacarita nalika semanten Begawan Durna. Ah siapa senah. Sigra matek aji pameling. Eling-eling pandhita limpat ing kawruh, pandhita ingkang wis buntas kawruhe. Menika Prabawa Raden Werkudara rawuh. Nggih. Paman Mlasa Jenar. Bawa Durna Werkudara sampun prapta wonten negaring Astina. Ah, gandhong blekuduk swalu kembel Sumarante alhamdulillah. Werkudara wis prapta ning negara Astina. Yo, Durna bapakku. Aku nampa haji pameling saka Durna ditimbali ning negara Ngastina. Pancen pancen bener. Badararja sapraptamu Dimas tansah pinayunganing kawidadan nering sambi kala. Duryudana kakangku aku ngaturke sembah. Yo, Yayi tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat. Raden katuran karaharjan rawuhipun. Sengguni bapakku slamet aku ngaturke basaku katura. Kula tampi nggir dawah sami-sami dipun sekecaken lenggahipun. Yo sengguni bapakku. Werkudara kowe slamet nggir Cah Bagus. Durna bapakku. Slamet tekaku aku ngaturke bektiku katura. Oh tak tampa. Werkudara, pangestune Bapak Tampanana ya nggir ya nang ya li. Yo. Durna bapakku tak tampa pangestu. Aku ngaturke bekti kowe paring pangestu. Prayogakno nggonmu ngadhep. Iya, wis ora kurang prayoga. Sira Siadi tinimbalan dening Bapa Penemban Durna ana ing negara Ngastina. Mula kang sangka kuwi aku njaluki dipalilah bakal matur ngersaning Durna bapakku. Sira Siadi ndak paringi purba wasesa. Durna bapakku. Werkudara piye? Werkudara? Piye? Anginmu ki ndekno sikik ta Werkudara? Iki ganjeling ngisor bareng wis mak jegluk. Pun mboten sak kuwatir Kakang Durna. Mboten kuwatir pripun nek pilek? Ha nggih. Sik gunungane do ambruk Werkudara. Tak benake sikik. Oh, ya ora ngerti babar pisan lah kok dadi kahanane kaya ngene iki kok. Kato marmo ki rasa ngurip kipas angin. Nggih. Ngestakaken dawu ademe kaya ngene kok isih nggawa kipas angin barang ora. Durna bapakku. Piye Werkudara? Kowe nimbali garwaku. Pancen bapakmu nimbali karo kowe. Wigatine apa dene kowe? Nimbali karo Werkudara dingaren dene kowe paring pangandikan lumantar haji pameling yen to aku mbok dawuhi sowan ning negara Ngastina. Ah, gandhak blekutu swalu gembol Sumarante. Ngene iki mau Werkudara. Kowe tak jarwani ya, Ngger. Iki mau jroning Pasewakan Agung. Sejatine dudu anak Prabu Duryudana ingkang anakake Pasewakan Agung nanging bapakmu Sokalima. Durna bapakku. Merga aku entuk wangsit Werkudara. Supaya nggonmu entuk sastra cetha paripurna ing wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Diyu mau bisa komplit sarta iso tok gunake luwih saka dayaning sastra Jendra Hayuningrat ya kuwi ngelmu kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi. Yo. Iki aku pinaringan ngelmu dening para dewa lan didhawuhi supaya maringake kowe. Kinarya jangkep sarta panutuping ngelmu sastra Jendra Pangruwating Diyu ingkang wis maringake marang kowe nggonmu entuk saka Sang Ruci Bathara. Jenenge apa? Ya kuwi ngaran ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana. Ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana kuwi kinarya jangkeping sastra cetha paripurna wangsit ya sastra Jendra Pangruwating Diyu. Yen kowe iso nggayuh ngelmu wujudipun ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana mau ateges
nggonmu entuk ngelmu kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi mau saya komplit dawuhing Jawata ngibarate nadyan kowe kuwi satriya nanging uripmu tanpa beda kaya dene dewa manabda bakal dadi apa sing tok karepake bisa kasembadan lan kowe wis diwenangake aglar sawijining brahmana lho apa ora elok selagine bapakmu Begawan Durna wae kepengin ngukup ngudune ngelmu sastra mulya memayu-ayuning bawana mbabar kamulyaning jati yo ning jebul ana syarate Werkudara ana syarate apa maragake kowe paringa dawuh Durna bapakku kelingan nadyan aku kudu ndolek ngelmu ya kuwi sangkan paraning dumadi tak rewangi jegur segara wae aku nglakoni apa meneh syarat sing entreng-entreng aku mesti ora bakal wegah mesti uga bakal saguh nglakoni kowe saguh Werkudara yo aku saguh nek kowe saguh nuwun sewu nggih panen kula badhe majeng sawetawis supados cetha panempipun anak kula pun Werkudara lho sumanggaken Bawa Durna Durnaina panalingane lumacaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda ing sarate apa yen pancen panutuping ngelmu kasampurnan lan panutuping ngelmu sangkan paraning dumadi aku kudu nggayuh sastra mulya memayu-ayuning bawana mbabar kamulyaning jati sarate apa Durna bapakku gage paringa dawuh ora genep rasane yen urung iso nggayuh sastra mulya memayu-ayuning bawana yen kowe krasa kaya mengkono tegese kowe wis darbe niat bakal nggayuh ya kuwi sastra mulya pemayu-ayuning bawana mbabar kamulyaning jati yo yen pancen kowe niat tenan yen pancen kowe wis nekat tenan bakal nggayuh apa kira-kira kowe saguh ngaturake syarat-syaratane aku saguh aja maneh mbok kon mlaku sing adoh munggah gunung tak saguhi jegur segara tak saguhi upama syarate dudu kuwi kaya saguh yo saguh upama syarate kudu nglilakake katresnanmu kowe saguh tumrap Werkudara katresnan kuwi kadang kala pacoban ingkang abot dhewe nanging sapa ingkang ikhlas karo katresnan kanugrahan bakal cinandhak kanugrahan bakal iso digayuh contone duk nalika anakku Gatot arep didadekke jago eneng kayangan Arimbi nalika semono nggondheli merga tresnane karo anak barep kakangku paring dawuh yen to tresna ingkang dadi jalaran Gatotkaca ora entuk dadi jago ning kayangan mau bakal nutup kanugrahan sing ditampa dening Gatot mula nalika Arimbi negake marang katresnan ikhlas anake didadekke jagoning dewa ning kayangan Gatotkaca saiki dadi bocah pepethinganing para satriya dadi bocah sing pancen iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa mula tumrap Werkudara bab sing abot dhewe ning jagat kuwi mung perkara katresnan nanging yen to iso nglilakake katresnan wah pacoban sing abot dhewe kuwi ning tresna yen wong ora kebondo marang katresnan kanugrahane mesti bakal tumiba marang wong sing ikhlasake marang katresnan mau bagus wah pancen muridku tenan kowe Werkudara saya gedhe saya pinter kowe saya tuwa saya ngerti marang ngelmu ning urip ana ing alam padang ya merga saka bapakmu iki iya mula kang saka kuwi yen pancen kowe ikhlas marang katresnan ora perkara kowe kudu megatake katresnanmu karo bojo apa dene anakmu ora ning kowe kudu megatake katresnan ya kuwi kelawan abdimu abdiku sapa abdimu Panakawan merga ana ing kene sabdaning dewa kowe bakal entuk sastra mulya apa mau jenenge Depate sastra mulya memayu-ayuning bawana mbabar kamulyaning jati kowe kudu ngiklasake salah sawijining Panakawanmu yen ora gareng ya Petruk ora Petruk ya Bagong Werkudara
Petruk gareng apa Bagong? Arep dikapake. Dirabekke. Dirabekke. Dipateni, Cak Bagus. Dipateni. Iki sabdaning dewa ingkang lumantar. Bapakmu Begawan Durna ing Sukalima. Kudu ana salah sawijining Panakawan ingkang tekaning mati kuwi dadi srana tumurune ngelmu sastra mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Wah, piye ayo. Kowe mau iso ngandhakake njlentrehake bab tresna. Wong sing kabanta marang katresnan kuwi biasane sok didoi marang kanugrahan. Saiki piye? Gedhening tresnamu marang Panakawanmu. Jebul tinemune gondheli karo rasamu Werkudara. Ora bakal gondheli karo rasaku. Mung saiki aku tak takon karo kowe. Takono. Apa ya kudu Panakawan telu mau sing kudu tak pateni? Iki kabeh dawuhing dewa manut lenging ciptamu. Manut lenging rasamu. Nek rasamu kepengin mateni Gareng ya Gareng patenono. Nek rasamu kepengin mateni Petruk patenono. Nek kepengin mateni Bagong patenono. Mong ora dikeparengake kabeh telu kudu mbaka siji. Kudu mbaka siji. Sapa sik sing bakal dadi banten sarana tumurning ilmu sastra mulya pangarep-areping bawana. Nyebut kowe kleru. Babaran mijil kakung. Babar kamulyaning jati. Wis gage. Nek kowe sago mangkat to, nek ora sago ya wis ilmu mengo ben mapan ning Sukalima. Kawenake wong-wong sing sago mateni Panakawan. Upama sing sago mateni Panakawan kuwi Janaka, ya Janaka sing bakal entuk ngelmu sastra. Mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Ning yen kowe ingkang sago, ya kowe ingkang bakal entuk wayu. Jaluk pamit. Kali paduka anak Prabu ing Ngastina. Oh, Durna. Mboten kanthi kanyono-nyono menika inggih sebat nabuk nyilih tangan. Kecekel iwake ning ora buthek banyune. Mekaten menika. Teges upami salah sawijining Panakawan mangke pecah. Duka Gareng, duka Petruk, duka Bagong. Tartamtu panjenengan boten badhe dipun tuduh dening para Pandhawa ingkang dipun dakwa inggih pun Werkudara. Nggih, matur sembah nuwun. Jan pinter tenan. Ora nyono babar pisan. Iso gawe srana kaya ngono. Ning nuwun sewu kula tak takon Kakang Durna. Pripun Dipate? Sampeyan napa ya entuk wangsit tenan sing jeneng sastra mulya sing mangkandhake mau memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Niku ya mung ukara kula tok kok. Mboten wonten. Sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Menika kata-kata nek pun bubar esuk-esukan. Oh, sing sok diucapke Semar. Kok sampeyan iso krungu? Lah wong kula teng jero kotak ya mesti krungu wong cedhak banget kok. Oh, nggih. Ning Werkudara mboten paham. Werkudara niku wong mendem karo ngelmu. Mula sareng kula matur sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Tak deng deng tak deng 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 tak deng deng. Duh alah ngoten nika. Iyalah Gusti paringana ngapura. Wong kok ya pinter gawe ukara. Lho, sing baku rak antaraning salah siji Panakawan mati. Mengki nek mati Semar grantes. Semar mati Pandhawa ora duwe kekuatan. Angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih, nggih.
Ning apa kira-kira Werkudara kelakon mateni salah sawijining Panakawan? Mestine kelakon. Merga Panakawan iku do wedi karo Werkudara. Umang Werkudara menika mateni Gareng nika bobote sepira? Candhak Werkudara banteng mesti modar. Nggih. Umang Werkudara menika mateni Petruk menika kekuwatane sepira? Candhak dijak karo Werkudara mesti mati. Nggih. Bagong ya ora duwe kekuatan apa-apa. Nggih. Bagong ya mesti tekaning pati. Syukur bagi Werkudara iso mateni 3 cacahe. Upama ming siji ora dadi ngopo. Sing loro dituku. Oh nggih, nggih. Mboten sak kuwatir, mboten sak kuwatir. Boduna, mboten dawuh. Kula ngaturaken panuwuning tanpa pepindhan. Sami-sami, Ger, sami-sami. Wanda. Wanda sapa? Kula menika kok isih kelingan japa mantra Aji Pameling. Oh. Dadi kula mboten iso ilang saka ati kula Depati. Nggih, nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sami-sami, Ger, sami-sami. Bawaduna. Wonten dawuh. Menika wonten sekedhik kangge Popo Penemban Durna. Aduh, Ger, mbok sampun kados mekaten. Kula menika lahir batin anggenipun, kula menika meres dhateng pemanggih kula supados dados sarana pejahipun para Pandhawa menika mboten kok badai niat kepulane kepengin pikantuk Prabaya Dedana saking Paduka anak Prabu menika mboten babar pisan mboten Den. Estu mboten. Mboten menika ikhlas. Nggih, sampun kados mekaten, Nggih. Estu kula menika mboten ngarep-arep kados mekaten menika. Kula menika mboten ngarep-arep menapa kemawon. Nggih. Menawi menika ikhlas nggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan mboten napa-napa. Nek ngono pendhita iki iso tak arani pendhita merak kecancang. Lho kok merak pripun Depati? Merak kecancang niku nek dipanehi pakan lagi gelem ngegarke wulune. Nek ora dipakani ora ngegarke wulune. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Pun kula niku anggere dipanehi napa-napa kula garke. Kula garke kabeh. Nggih, Kakang Narada. Nggih. Mrahi ngaten kados sampun paripurna lelamban menika. Namung ngantun ngajeng-ajeng pejahipun para Pandhawa. Leres nggih, leres. Kartomarma wonten timbalan ingkang jauh. Budhana kang padha siba jenenging Srasa Kundur Kedatun. Kula non para wadal pasilan. Nyun tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma. Kaya Israna dawuh maneh. Purna gatining paranggilan. Sanada Srasa Kundur Kedatun jog saking dampar ketuna kinapit gambaran gading. Nalika semanten Sanotarsa Kundur Kedatun jeluk saking dampar kendara kinapit gambaran gading kadharaken sangganing Purumban Cedi manggung ketanggung Jaka Paloro ing samya ngampil cacaraning keprabun sapinaning kawidadan praptaku ning Karang Kadempel Kakang Badranaya syukur Ndara kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya nala garing karya bombong penggaliku pangestuku tampanana. Nggih kula pun dinggo jimat. Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iki suarane sapa nala garing? Petruk. Kenging radang tenggorokan. Ya truk bubar ya truk medeni. Unjur bubar medeni kuwi to ngudhe longkas ora. Gemrubuk terus angine. Ora apa-apa rasa digagas ngono iki angin saka segara. Mau iki cedhak segara. Ya ora ada ya. Padake nang Blekonang wae. Cedhak segara iki ada. Gusti Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Den. Iya ya Bagong tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Enten apa, Gus? Lah kok sampean rawuh enten Karang Kadempel. Mundi dawuh timbalane Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma. Kakang si Kakang tinimbalan sowan ning negara Ngamarta. Nadyan Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik bebasan nuwun sewu. Wong loro saudon telu saurupan nanging ana akeh ingkang padha nyebut yen to Kakang kuwi pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Mandel ora, Bapak iki pusaka bisa kandha jimat iso jengat. Jimat iso bisa ngucap kok iso jengat ora. Heeh, jimat iso ngucap. Mula Kakang Semar ayo ndak kanthi prapta ning negara Ngamarta.
sowan ngersaning Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma Kakang. Permana remangos ambrang kadi karnaning kasose yen aneng marga malalat tumiring Sang Kanda wastran maca Malamat mojo nek ngoten awi kula dherekaken sowan teng negara Ngamarta anak mojo neng keri Kakang Semar nggih Ndara Lang yo mangungkung Goncang kancing langit kelap-kelap katon lerkin sanging risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik saking dias baliwur mangsuli kondo ngajeng Kilura Petruk kandung bolo ingkang mlajar saking Karang Tumaritis nalika semanten saka jerih kelawan Raden Werkudara nganti kadarang-darang lampahing Kilura Petruk kandung bolong nalika semanten saka adoh inggih rumampang nganti ora weruh keblat Kilura Petruk gandhong bolong. Yata laruta saking kutha Sangkara kula yen amutusa Sang Sri walah
Jane ya mung arep ndelikne tanggaku apa nane sapa nek nganti engko konangan sapa sing arep-arepake patine Petruk malah kecilaka. Wah bareng aku mlaku suwening suwe nggonku mlaku rekane arep nyileke awak saben esuk aku mlaku paling ora mlaku 6 kilo lah kok saiki seprene malah iso pirang-pirang kilo. Nganti tekan jabane ngrangkah. Waduh, monggo aku iki kaya urung ngerti papane iki ngendi. Malah keblasuk-blasuk. Malah ketuyung-tuyung uripku kaya ngene iki kepiye iki. Dalan sing maune tak liwati kok kaya tak sawang kaya pangling gek aku ki tekan ngendi, desa ngendi, dusun ngendi, kelurahan ngendi, kecamatan ngendi. Kok suasana saya sepi kaya ngene iki gek kepiye wah jan. Lah malah cilaka mongko ndara wis anggeni gawe Petruk pirang-pirang. Ngono nganti mulih nang omahku, Urantawati ora ngerti nek kuwi Petruk palsu. Langsung dirangkul. Akne. Waduh. Wah. Kok pikir aku dadi sing ora-ora ya? Ning ora ah. Bojoku iki wong setya bekti karo aku kok ora bakal tumindak kaya. Ning nek padha rupane. Ha piye? Monggo sing teko Petruk plek kaya aku. Ayo bojoku ora ngerti nek kuwi aku apa udu. Terus langsung nek Petruk sing palsu wisuh Bu. Wah, cilaka iki. Kok men kowe dhewe? Wis. Dinggo sesuk sore meneh kok. Ndak malah gerok ora. Wah, cilaka iki wis. Wis pasrah karo pepestening kodrat wae. Waduh pungulan. Waduh pungulan. Aduh pungulan. Aduh pungulan. Ngentraken sembah bekti kula kunjuk pungulan. Petruk wong geculku marujul. Selagine Jawata rawuh wae kowe isih bisa kaya ngono mongko kowe ora ngerti dalaning Bali. Oh iya ya. Aku kok ya ngopo to ya ning ndi-ndi mesti sarwa seneng ning jane atiku kuwi cilaka. Petruk dalem ulun ngerti pesambat kita. Nggih. Lha niku pripun Bu Kulun? Pancen sayektine apa kang dadi pacoban kita mau, wis pinesti kita dadi lantaran tumedhaking kanugrahan. Weh. Kula niki? Iya, Petruk. Lah ming sakula kok dadi lantaran tumedhaking kanugrahan niku pripun? Tumedhaking kanugrahan kuwi mboya mawas kelawan derajat kelawan pangkat. Nadyan kita wong loro saudon telu saurupan. Nanging lamun dewa wis mesthekake lamun kita ingkang kudu dadi jalaran tumedhaking kanugrahan, ya kita ingkang sak mangko kinarya dalan tumedhaking kanugrahan Petruk. Waduh. Ora nyono babar pisan bulu uripku ki ya mulya. Ing atase nang omah ming diwaneni ro bojo wae. Bareng ketemu karo Iwang Pirun padha wenang kok aku dadi dalaning kanugrahan. Nggih mugi-mugi kelepetan dhateng dayanipun kanugrahan mengkono Petruk. Dene kanugrahan ingkang bakal dadi lantaran tumedhak ana ing jagat mau bakal tinampa dening para Pandhawa. Nggih, merga Pandhawa kuwi kita ingkang momong. Klebu kadang kita Nala Gareng lan adik kita Bagong apa dene wong atuwa kita Semar. Nggih, Pukulun nggih. Aranipun menapa? Kanugrahan ingkang bakal tinampa dening para Pandhawa wujud wahyu katentreman sabab Pandhawa tinuding dening para Jawata ingkang bakal besok babar jagat ingkang kebak ing katentreman Petruk. Wah, alhamdulillah. Dene punden kula para Pandhawa pikantuk wahyu katentreman Pukulun. Ya. Lan kejaba saka kuwi, kita uga ingkang kudu bisa ngrampungake lakon ning jagat. Nggih, kula dhewe ya bingung. Petruk niku ngimpi kaya arep dipateni karo wong terus kula ken lungane Ndara Wisanggeni nyipta Petruk loro cacahe. Niki nek mboten kula rampunge perkarane mengke mboten rampung-rampung malah Petruk sing palsu bali teng omah kula cilaka. Iya, pancen pinesti Petruk ingkang palsu patutan kelawan bojo kita. Hei! Ora sembrono. Ora Petruk pancen ulun ming bebeda lawan jeneng kita. Dewa ora sok bebeda. Dewa ki nek ngendika ki sak
kendikane ana sing dicipta dadi kok senengane ngendika mbuya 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 senengane ora lho kita malah kok ora basa karo ulun oh iya lali nyuwun pangapunten Bu Ulun nggih kula nderek kita bakal ulun paringi wahyu mengko kita paringke utawa caoske lan pemunden kita Pandhawa oh nggih ning kita uga bakal ulun dandani wujud napa Bu Ulun wujuding manut lan panjenengan ulun. Oh nggih, ngestaken dawuh. Sawise kaya mengkono rampungna pakaryan kita. Kang dumlaroning jagat iki, Petro. Oh nggih, ngestaken dawuh. Kita njujuka marang negara Ngastina. Apa ingkang dadi sedya kita ya kuwi nyelametake Petruk ingkang bakal dadi banten ana negara Ngastina. Aja nganti padha ngira yen to Petruk ingkang saktenane palsu mau. Padha ngira yen to Petruk sejati utawa Petruk ingkang saktenane kang dadi banten negara Ngastina. Slametna asmaning kepundenmu Si Werkudara. Oh nggih, ngestaken dawuh Bu Kulun. Iya Petruk maragake tampanana. Maraina bang wangaruna kadinetrane nganggo rapo kanikara saketer kinidungane ingkung lir wuwu sing pine panca pepetoking ayam wono Petro kita wis ulun sebda dadi wujuding satriya bagus lan gagah. Mara mangsa barenggon kita bakal gawe asma utawa jeneng ulun kundur ana ing Kayuwangan aja lali. Sawise kabeh mengko katon padhang wahyu caosna marang pepunden kita Pandhawa. Oh nggih, ngestaken dawuh Pukulun. Sembah kula ngendhiraken Jengkar Paduka Hyang Adi Pukulun Sang Hyang Bathara Wenang. Jangkan sing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro wanter dawing Wang Pikulun padha wenang jebul nggonku duwe lelakon kaya mengkene mung bakal kinarya jalaran tumedhaing kanugrahan ya bakal tak antepi mara seksenana dina samengko. Aku ora nganggo jeneng Panakawan Petruk nanging nganggo jeneng Bambang Surasekti. Bakal prapteng negara Ngastina. Sapa ingkang bakal gendhak sikara karo Petruk? Aku ingkang ora nrimakake legane atiku. Bala Pandhawa mbyuk gumulung
mangung siring sata Kurawa kambah ungkesra katite ing jagat dewa Bathara Rudra Duryudana kakangku piye Paman Arya wonten dawuh Bawadana Wonten dawuh Ger ming arep mudhar iku datuk nganggo sandhangan sing genep nganggo iket nganggo surjan kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk sinuwun ya tak tampa Petruk leres ngendikanipun Ndara Werkudara nalika semanten mboyong kalian kula ngendikanipun Ndara Werkudara menawi kula pejah kinarya tumbal lan syarat srana Ndara Werkudara ngenipun wuwuh undhake ngelmi kula mboten badhe selak menika kula ngetingalaken pangorbananipun Panakawan ingkang tresna kalian Bendara. Pangorbananipun abdi ingkang saestu lahir batin tresna kalian Bendara kula Ndara Werkudara. Nadyan Ndara kula Werkudara menika badhe pikantuk ngelmu kudu nganggo patine Petruk kula ikhlasaken. Ikhlas karo nyawamu. Mboten ikhlas sebab napa? Nyawa ora le njaluk, nyawa ora le tuku. Mengkari urip iku kala mangsa mudhar ya kudu dilakoni. Yen ngono mapano aku ingkang bakal nugel jangkamu. Sing landhep lho ladinge. Mun nek nganti mengek ora putut-putut malah lara. Aku bakal nugel gulungmu Panakawan Petruk Paman. Wonten dawuh. Mang cawiske bedhama sing landhep. Nggih, ngestaken dawuh nggih. Samengko bakal kelakon penjanggaku. Nggonku mateni Petruk kandhung bolong-olo tanpa rupa kowe kekuwataning para Pandhawa. Oh, monggo nggih sampun ngantos kekathah anggen paduka paring pangandikan. Dipun simpen rumiyin raos panjenengan. Petruk dipun percaya rumiyin. Rudara, nggih. Pun Kakang melu seneng dene Siadi entuk ngelmu kang anyar saka Bawadana. Sarana patine Petruk muga-muga tambah wuwing ngelmuning Dimas Jodipati. Wah. Duryudana, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yo, Yayi. Prira iki seksekke Petruk kudu tekaning pati. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kincanging saking risang mawe gandrung. Ing sigra arsa anugel jangganing Lurah Petruk nenggih Bambang Surasekti ingkang sakawit sampun prapteng negaring Astina mundi dawuh timbalanipun Sang Hyang Bathara Wenang kedah ngayemi dhateng pun kantong bolong mila sigra minggah wonten ing Datulaya nata ngastina tanpa taliwara dipun tebak dadanipun temah dawah kalenggak mlajar pati sengkuni lumajar sedaya sami lumajar jrih pengawihipun Sang Bambang Surasekti. Sinten iki? Kula wis merem ngenteni disabet pedang gulu kula. Sampeyan sinten, Mas? Petruk. Yen kowe takon karo aku, aranku Bambang Surasekti. Bambang Surasekti. Iya. Ning mestine kowe ngerti karo aku sapa sejatine aku. Sapa? Aku kuwi sak temene ya kuwi ingkang sejati ingkang wujude kaya kowe. Mangriyen nalika ning Karang Tumaritis kowe dicipta saka pethelku lan aku saiki didandani kaya ngene wujude saka Sang Hyang Kulun Bathara Wenang. Weh. Juragan to? Iya. Weh lah dalah.
saya rumit ceritane. Sampeyan malah dadi satriya, Petruk Nun. Kowe tak wenangake. Eneng negara Ngastina sak karepmu nggonmu bakal nglakoni apa wae. Lah terus sampeyan aku tak ngoyak wong-wong Ngastina men padha kapok. Dene wani ngancam batine Petruk kantong bolongke. Ngantos-antos nggih Raden. Apa ya yawike? Sinuwun Duryudana iki ngoni-ngonane Cecarawa akeh. Ane nek aku nyolong manuk, nek tak dol ning pasar manuk konangan Wadyabala Ngastina malah cilaka. Nyolong dhuwit. Dhuwit ya nggo apa? Bondo Petruk ora kurang. Maksude dina iki aku ora butuh nek kurang iki ya kurang. Bendinane mesti kurang. Ning Ngastina iki sip iki ya. Nek ra ngombe pil kita ora bakal kelakon penjang Ngastina ki ana Dewi Banowati, ayune ora umum. Dewi Banowati tak ceraki Prabu Duryudana ora ana. Tak gaweke wedang. Tak nehi potas. Ane engko mati. Mati aku dihukum. Kekuatane wong wedoke sepira? Anggere disikep rak meneng. Banowati sikep saka mburi ah. Yo sapa ngerti tumbuk bejane iso kelakon. Batu-batu kan nganggo blangkon, nganggo klambi. Sorjan lurek anggepe kaya bagus-bagus apa piye? Piye Petruk kowe iki ngapa? Suarane wae kaya ngono. Mesti wik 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 wik. Ai. Ora iso tak bae. Aku ki seneng bayangke tok kok. Bayangke seneng ora jama-jama. Batu-batu arep ngapa Petruk? Kula ajeng ngaturaken kalimat kalian panjenengan. Tobat. Ukaramu apa? Basa kramanipun aku menika apa? Basa kramane aku ki yo kula. Basa kramane utawa ukara liyane seneng tresna. Nek kowe basa kramane panjenengan. Nek ukarane diteruske, kula tresna panjenengan. Asik. Apa iki? Wanyo. Kuwi bos. Jarene tindak teng Amarta kok malah dugi mriki. Semar apa kowe lali karo aku? Janaka kowe biasane yen to lumaku, adat ingkang wis kelakon. Aku ora nate njangka marang apa ingkang ndak karepake, nanging anut-manut laku ning suku. Menyang endi lumaku ning suku ya kowe ingkang tak jangka. Apa sira Kakang Semar lali? Bener. Ngoten to critane. Iya Kakang Semar. Batobat Dimas Janaka mati aku Dimas. Ora tataran kowe. Panuswane jajaran karo ngoyak aku ngene iki karepmu piye? Mangke riyen sampeyan iku muring-muring kali sapa? Teko
teko-teko kok muring-muring kamen usah kae. Sing irunge kaya sosis kae. Lha dikeprok sirahe modar kowe. Sing apa, Truk? Lah kurang ngopo-ngopo lho. Padahal padahal kurang ngopo-ngopo. Kok diunek-unekke. Tobat. Menungsa ora tatan ora ngilo karo githoke. Dapure kaya ngono wis diajate ponokawane kok ngoyak-oyak karo Banowati. Kakang mbok wonten menapa? Dimas ponokawanmu kuwi lho. Ponokanmu mlebu ning Taman Negara ing Ngastina. Dheweke nyangkrimi karo aku. Jarene basane krama aku ki sapa? Basane tresna kuwi apa? Basane kowe apa? Bareng kon ukarane kula tresna kalian panjenengan. Terus ngoyak-oyak karo aku kae bedes kae. Petruk Dalem Bapak. Tumindak apa? Kula mboten tumindak napa-napa. Bapak. Lah kok ana pelapuran kaya ngene? Petro, Kula maju kene ponokawan. Petro, aku butuh rembugan karo kowe. Diapure kaya ngene kok ngoyak-oyak aku kowe. Kowe kok ngoyak-oyak aku kowe. Aduh Yono tak nembangu. Petro dalem. Kowe wani ngoyak-oyak Kakang Mbok Banowati. Mbok anggap Kakang Mbok Banowati kuwi sapa? Ponokawan ora ngira babar pisan yen to kowe ngorek-orek marang pasuryaning Janaka ora bakal ilang selawase urip. Kowe abdi sing kepiye dene kowe wani nyamah asmaning Janaka? Kowe iblis lanat kowe Petro. Petro kowe ngaku wae lho. Nek kowe ngaku malah ora apa-apa. Kula mboten nindakaken menapa-menapa. Aduh, iyung. Ndara. Kula mboten nindakaken menapa. Terus Ndara men suarane pindah niku mang tutuk indase nganti pecah. Men modar sisan sapenake dhewe. Petro, ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake kowe wani nyamah kelawan Kakang Mbok Banowati. Arjuna, Janaka aja ngawur Janaka. Koko Prabu. Iya. Kowe iki mbok ya sing lantip, kowe iki mbok ya sing awas. Ora ngawur gawar ngawur ngono sak penakmu dhewe. Inggih, Koko Prabu. Keparingipun patuko paring dawuh kaya mengkono. Ora usah dadak tak cethake. Kaya dudu Janaka kok njaluk dicethake perkara iki. Kowe kena wae. Mbok ditampa. Klonang. Ya ben kowe iki ngopo to? Kok dadak tak cethake iki ngopo? Kowe kudu ngerti tanggap karo lelakon iki, ora usah dadak takon pun Kakang. Nggih. Koko Prabu ngestakaken dawuh. Yai Ratu, wonten dawuh mangke kula badhe midana aran Petro. Estu ya Prabu. Yai Ratu kula mboten badhe selak. Oh inggih nek ngaten kula ngaturaken panuwun kondur. Mangke menawi kaderangan ingkang garwa menika mangke malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Sameneika kondur. Petro kurang ajar. Mangke kula badhe ngukum Petro. Matur nuwun Koko Prabu. Koko Prabu. Nyuwun pengadilan, kula mboten narimakaken menawi Petruk menika nyamah dhateng Kakang Mbok Banowati. Ya, mengko aku sing ngadili. Ning kowe engko nek ngerti lelakon iki mestine bakale kowe kaget. Kaget kados pundi? Wis to, menenga. Mesti kaget. Jalaran aku ora bakal gancarake, ning iki mengko bakal nyaketi pepadang tumraping sapa wae Arjuna.
ya iki? Piye iki Sinuwun? Wis ta Bagong menengo. Engko aku sing jarwake. Wah, lah kok elok tenan iki. Truk. Kok kabeh semaur. Lah aku Petro, aku ya Petro. Wah, jan mulane kok iki kisah keconangan saiki mula kok ken mau Petro nembang iris-irisan tilawe dadi iris-irisan wortel. Jebulno kaya ngono ta. Koko Prabu menika wonten menapa? Petro wonten dawuh kaya tengok mburi. Oh nggih. Petro Wonten dawuh. ha iki Petro kok wagumen omongane. Nggih, Sinuwan. Sinuwun kok Sinuwan. Ayo tengok mburi. Jejer kalian Petruk menika. Iya ora apa-apa wong kowe iki ya ora ana apa-apane kok. Nggih. Ngestakaken dawuh. Wis lajeng menika kaduk. Kula kok duwe anak Petro loro niku pripun Semar menengo. Mar bingkem cangkemmu. Omong wae ora. Aku ki dadi wong tua bingung kok anakku Petro kok loro. Wis to, kowe meneng wae. Kowe kok tak kandhani ngerti lakon iki Kakang Semar. Nek ora ngene iki ora rampung-rampung perkarane. Sowe. Nata Ndarawati, kowe sapa? Takon karo aku Bambang Surasekti. Wah, Bambang Surasekti. Ya. Niatmu ngopo? Goleki Ratu Ngastina. Goleki wong-wong Ngastina bakal tak ajar. Ratu Angkara murka, watak budi Candala nista, watake nista budine Candala watu Angkara. Ratu Angkara murka, watake Candala, budine nista. Wis ngono wae ora usah dadak wolak-walik. Ratu watak nista budine Candala Angkara. Angkara murka budi Candala watake nista budi Candala nista watake. Kowe iki lek dadi satria ora urung suwe to? Lho, urung suwe piye? Wis dilantik tahun 2016. Wong satria kok omongane kaya pelawak. Oh, edian kowe ngunekke aku luwak. Budhek meneh. Lho, ngunekke aku ora mangan gudeg. Lho. Oh lah koplo. Pil. Pil jengkulmu mlocot. Apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe ayo kowe salino. Kowe salino. Iki lakon iki nek kowe ora salino ora rampung-rampung. Lho, salin piye? Kowe iki Petro kok dadak werna-werna ora. Wis, saiki Petruk loro kae iki rampung ana. Kowe ora iso ngrampungi Petruk loro kae. Kowe sing tak luputke. Semar, dengkulmu mlocot kuwi. Karo ratu kok adem banget. Nganti lali basa kula. Apa meng ademe kok lali basa? Semar dalem. Wayah dengkulmu mlocot kuwi. Kon lerene kok ngayal. Iki anakmu sing tenanan Semar. Napa nggih? Iya. Wah, kakroane iblis lah. Jas kok ditutuki ora. Badut kowe. Ora omong-omong ki mau kok mulang kok garing karo Bagong bingung. Petruk suarane kok kaya ngono. Sing endi, Pak? Kowe sing jambone. Kon rene. Petruk, Dalem, Bapak. ayo rono. Ngestakaken dawuh. Ning nong nong. Ora saning nong ngopo ki? Arep nembang apa ya? Pun rampung, Ndara. Kula suwun wangsul kados wingi uni. Lah aku le bali piye? Wong le wujud kaya ngene ya ora ngerti piye carane. Woi! Niki pripun, Den?
edan iki. Sutradarane kowe to. Sutradara ya. Iya wae aku wae bocah gendeng ora. Mula kok sapa-sapa didadekke Petruk wong edian taun ora. Iki sapa? Iki kakangku. Kakang Antasena. Saedian njaluk dicotho kowe. Lah iki ya kurang gawean wis anggene Antasena kok dadekke Petruk iki mau terus piye? Anane gara-gara Mengke kula setelke rekamane. aneh-aneh wae. Kakang Antasena bali kaya wingi ni. Ya ni manut ni. Wong edan loro-loro niki pancen edan kabeh. Anak Pandhawa sing dugal kewarisan lah kok isa-isane gawe lakon. Iki lho menungsane. Aku nganti gembrobyos dadi Petruk. Ming gara-gara sak jame kaya dikunjara 40 taun rasane. Anggere ana pamundutan lagu aku setim ora tak waca. Ning nganti ana sing nyuwun sing nembang Petruk cilaka to. Antasena bali, ya. Matur nuwun ya, Kang. Ya. Matur nuwun nggih, Den. Ya, sune rasa aneh-aneh, Truk. Aku gah sune dadekke kaya kuwi moh aku. Sekali-sekali dadi kaya kula. Moh. Saya edan meneh malah. Aku bali ya, Pak Di. Iya, sing ati-ati ya, Ngger. Ya. Lah iki sapa Petruk? Niki sing gawe ya niki. Oh, lah wis anggene kok ya werna-werna. Lah kok gawe Petruk 3, mbok ya Petruk 1000 aku iso. Iya, aku percaya kuwi pancen wong pinter, pancen wong wasis. Iki balekno. Sing duwe durung bali. Lho. Balekno kaya wingi uni. Iki mung wujuding petel kok wae. Arep petel balekno. Petel nek kowe isih seneng melu aku mantuka larak ngono. Wis gak dijupuk ora dienggo lucu wis gak dijupuk ya. Kira-kira iso nglabuhi aku mantuka larak ngono. Wong ming petele kok gayane kaya iso. Weh, petel niku arep kaya ngono uripe. Petruk lah kok ora seragam. Engko ndak dikira ora kompak. Wah, kudu seragam. Heeh. Wis. Wis anggene kowe bali yo. Iya, Adik. Ngaturke panuwun. Iya, wis kono mak bali yo. Iya. Sesune ora usah gawe werna-werna. Lah aku disambati Petruk, jare Petruk ngimpi arep dipateni karo wong. Monggo sing mateni Petruk kuwi nuwun sewu, niki nek ora sampeyan sing nrenggalangi ora bakal rampung. Lho, sing arep mateni Petruk sapa? Bapa Jodipati. Weh lah dalah kowe bali tak rampungane werku, Ndara. Apa? Petruk ndi? Iki apa? Karepmu Tak gawa ning Astina. arep tok nggo ngopo? Dienggo syarat Syarat apa coba aku tak ngerti? bakal nggon kowe entuk kanugrahan Kanugrahan apa? ngelmu. Ngelmu saka sapa? Bapa guruku. Bapak gurumu sapa? Wah, diuyak wae. Ayo ngaku. Sapa? Cerewet. Tak pateni kowe. Kowe lah nek iso mbok monggo. Ning kudu iso nglangkahi kuwandane Nanta Ndarawati. Sing kandha sapa? Wah, tak kira sampeyan iku mbelani kula ya. Senengane kok njur kon nglangkahi kuwandane wong liya iki kok iki apaku. Ning arep kaya ngono tak ewangi Petruk. Alhamdulillah. Dewangi sun.
Petruk arep tok nggo tumbal. Yo, Kowe arep dijoli apa? ngelmu, Ngelmune apa aku tak krungu? sastra, minulya, sastra mulya, memayu-ayu ning bawana. Babar kamulyaning jati. Wis sing kandha kaya ngono sapa? Ora cengengesan kowe. Kowe ngece aku. Lho, ora ngece, kuwi takon karo kowe. Sing ngucape ngelmu kaya ngono mau sapa? Durna bapakku. Waduh cengengesan kabeh. Kowe iki wong digdaya, wong ampuh ning amit sewu lho gampang diapusi. Iya ta Petruk? Nggih. Sastra mulya memayu-ayu ning bawana mbabar kamulyaning. Iya. Wah. Ndara Janaka ning guyu rebel. Kok isa-isane nglakoni. Mawa kowe guyu. Kowe tak omongi lho, iki kok karane Begawan Durna kuwi ngelmu apa aku tak takon? Jangkeping. Ngelmu kasampurnan. Karo ngelmu sangkan paraning dumadi kudu ana ngelmu sastra mulya. Memayu-ayu ning bawana babar kamulyaning jati. Wis aja tok sebut meneh. Aku ndak guyu. Kowe iki ngelmu ora ana kuwi mung karangane Begawan Durna kok kowe iki manut kowe iki piye to Durna? Nganti saka manut karo Begawan Durna, kowe mentala mateni karo Petruk. Karepmu piye aku tak takon? Ngelmu sastra mulya memayu-ayu ning bawana mbabar kamulyaning jati kuwi ora eneng. Jarine Durna eneng. Kowe iki gampang diapusi. Lah kok terus mung perkara ngelmu kowe mentala arep mateni Petruk, Petruk arep jolke ngelmu, nek Petruk upama ngelmune kuwi tenan kowe gelem dipateni ya, Truk? Mboten. Lho. Edan kowe. Ah sampean wau ya ora kompak kok. Pembalasan kok ya. Purun. Nah, krungu dhewe to. Gelem. Nek ngelmu mau ora ana, lah Petruk mati sia. Terus nek wis kebacut mati ora iso tok uripke, kowe diapusi karo Durna, kowe arep nutuh karo sapa aku tak takon. Aku tak takon arep nutuh karo sapa? Nen di Janaka. Mboten teng pundi-pundi radi nebihke mawon. Badhe ngothak-athik tembung sastra mulya memayu-ayu ning bawana babar kamulyaning jati. Tak golekane ning 1001 malam. Suwabeh. Lah kowe iki nesu, kowe iki sing bodho kok nesu. Wah. Wis ngene ngono wae, nek Petruk mati ora apa-apa, nek Petruk ora iso duripke meneh piye? Ayo takono Begawan Durna kono. Ngelmune saka sapa, dewane sapa? Aku tak ngerti. Terus babare ngelmu sastra mulya memayu-ayu ning. Kuwi apa aku tak takon? Omongan. Caturan. Ngeyel. Sing ngeyel iki kowe. Kowe ngeyel. Kandhani. Lho, aku ki ora kandhani kowe iki tuwa sapa karo aku? Ketua kowe. Lah kok kowe ngandani aku? Kowe iki manut ora karo aku? Iso manut ora? Rut. Ngeyel. Bukan apa ya. Sastra dasmu. Seneng tenan. Jano, Wonten dawuh dodo cekikian. seneni meneh Lah kowe nendi? teng ngandhaping wit nika kula ndodok ngampet guyu. Dijenggung kalih Kakang Mas Werkudara. Sastra cetha sastra telu mulya papat. Memayu hayuning bawana 003. Pangur. Berarti 003 303 030
tambahke 4 dadine 4030 Yung. Wis, Kula niku mboten tendang bokongmu. nggih pun. Ndara Werkudara nganu iki tenan isin tenan. Wis Petro, nggih. Ana apa? Matur Ndara Kresna. Iya piye? Kula mbeta wahyu. Lho. Wahyu tok gawa? Nggih. Wahyu apa? Katentreman dados dipun tampi Ndara kula Pandhawa. Mengko gampang. Caosna marang pepundhenmu para Pandhawa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara. Oh, Kae lho Kurawa dampyak arep ora trima kae singkirna. gah. Ngopo? Ndara Kresna niku pundhen panjenengan. Ayo kon ngresiki Kurawa. Gah. Ayo, ki sapu kon resiki dhewe. Iku ora ngajar sampeyan tak andake sinu Ndarawati. Yo, ngresiki yo. Gah. Megah tenan. Gah. Sastra Mulya. Sastra Mulya. Wah, Petro oyak wis. Sastra Mulya. Memayu hayuning bawana, babar kamuljaning jati. Iblis lanat. Dimas Werkudara, Bapa Durna arep mejang ilmu sastra mulya cangkemmu. Sastra mulya kuwi eneng ora? Oh, Werkudara ana. Yen ana sing dawuh dewa sapa? Dewa anu aku lali jenenge. Wah, kayangane ngendi? Aku ya lali takon alamate. Oh, Werkudara bakal tak wejang. Wah, wenehno murid-muridmu wae. Arsa madange jagat gunung-gunung. Sampun paripurna Den. Sami sesanti sura dira jayaning Kang Rat. Suh brasta tekaping Kula Darmastuti sesarengan memayu hayuning bawana Semar. Aja nganggo kuwi, isin ae. Sampeyan iku sing kleru kok isin iki pripun? Niki ukara sing pungkasan sing kudu diucapake memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati sura sudira jayaning Kang Rat. Suh brasta tekaping Kula Darmastuti rahayung samya makarya rahayung sang pinanggih. Derek muji syukur ndara kula entuk wayu katentreman mugi-mugi saged ambabar katentreman lahir lan batin ndara.